Kusto, ana naga. Kempis-kempis. Ya. Oke. Hati-hati nganggo bawa. Karo sing ning pojokan kuwi ya, Pak. Hati-hati. Sik. Aduh, alon-alon. Ganteng-ganteng. Iki celenge piye, wani adus ora? Jelas. Kuwi ibu celeng, Pak. Asu cilik. Gegarane wong akremi. Ora apa-apa serak-serak malah tenan. Nyemplung tenan iki Pak Dekang Sariki jane. Lir-lir. Bondo tutup rupa. Amung ati pawit tane luput bisa kena pisan yen gampang luwih gampang Josh. Angel ka ha ha ha
Gusti numbas harto susu karane apa mas aku ya jaluk susu sing coklat aku nganggo es sampean seneng sing coklat apa sing putih wah aku padha-padha enake seneng kabeh ora senenge sing cappuccino ayo Mbak Tarya Rina Rina mengidu Kau alik ya rambut.
saya suwi saya pun. Oke, ini banyak request. Kok lagumu ini lagu-lagu zaman dulu tau mas? Tau lho. Iya. Apa oke, masa lalu mengenang-mengenang masa lalu. KSBB. Oh KSBB. Gelingan sing bian-bian jari. Walah jari, semanet bayar. Ya, istitutupi. Kru, udah pernah saking kok gak aneh orang tadi. Lagu-lagu lawas apa? Oh gitu. Oh mantan. Tadi nukul ke balung sing wis kependem. Oh, mantannya. Tadi band Nisa Iling meneh lagu-lagu iki. Lagu jaman semono ki jebulane nyambleng rasane. Ya penak-penak. Tadi penak iki biyen pancen wis ono. Kok guyon niku penak napa? Ah penak lah. Bener. Ya ngono kuwi bener kandhamu, Pak. Iki ta yen ibarat mangan. Piye? Roti bakar selene. Selene apa? Coklat roti kacang. Oh iya. Nah, aku ora enak. Ora enak. Ane seprempet ning untu angel. Ya ngur padha. Ya, monggo. Sik tak pikir sing deg-degan ku terus ya normal deg-degan di tak ping telokke men apal. Oh ngono. Iya. Bene fase. Yo iki piye to iki? Wah alah. Lumpuk dene kabeh. Deg-degan antuku deg-degan. Deg-degan karo teratapan ono. Teratapan kaget. Heeh, rada padha. Teratapan mes mes. Teratapan thank you.
Abot iki piye Kang Marti mbok ya aku ketok pitulungi. Piye to Mbak Di? Pripun Mas Mardi? Men luwe. Kowe iki mbok delok iki lho nggon aku iki kaya ngene iki wae. Ayo ora apa-apa. Gak kuat. Heeh. Mari wis tenan. Mari. Dobene ora. Dedekan dek. Ya. Dedekan jantungku dedek. Boten Mas. Tratapan Mas. Mas. Tratapan. Baru sudah amburadul sih ora apa-apa. Ora apa-apa.